coba cari balong rondoning kapang kapang goang Rama Sombong aja yang sumaran yang sukma renata kararisan janang jaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salam semangat kula tungakaken muga-muga cepet munggah haji. Umure barokah. Utange lunas. Sing ora gelem jawab kula dongakaken nek mati ora bisa ngentut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina
innahu huwas samiul basir. Al ayah amma ba'du. Hadratal mukarramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, para sepuh, para pepunden sedaya kang kawula hormati, kawula mulyakaken, kang kawula cadhong barokah ilmu kipandunganipun insyaallah ingkang pun muliakan Gusti Allah. Allahumma amin ya robbal. Sing boten amin titenono. Bar Senin mesti, bar Selasa titeni nggih. Bu, nek konten tiang donga sae, tiang sing melu ngucap amin insyaallah termasuk rombongane tiang sing didongakaken. Amin, Bu. Urung-urung ndonga urung amin. Modele wong semo gedhe niki. Anggerana bagian pada rebutan. Ning urunan pada jorok-jorokan. Mulane sing sugih bae ngenteni beras murah. Sing disalahna lurai-lurai uratil. Cari ke mripate picek. Kadang-kadang wonten nggih tiyang mriko-mriko tapi nek mriki sing mboten kula terangaken pun jelas. Maksudnya jelas mboten kaya niku. Umpamane sing kaya niku paling namung setunggal kali. Kurmrata. Saben RT wonten niku riyin tapi nek seniki nemen. Maksudnya nemen bedane. Wong tiyang semua gedhe seniki pun ahli ibadah nggih. Musala mawon mangsane jamaah gelem rapet cipet dikunci. Maksudnya bar jamaah ulung rampung wis diguyu. Linangkung konjuk wonten pangasinipun Al Mukarram Simbah Kyai Jamil Thoyib selaku sesepuh wonten ing Sumo Gedhe mriki, khususipun musala Darul Mutakin nggih. Wau kula nembe ngobrol critane niku termasuk sing yasa trukah awal, semoga-moga barokah, muga-muga dadi amal jariah sing saged mangke nyelametaken dunyane, nyelametaken akhirate. Allahumma. Ugi Al Mukarram Bapak Kyai Nur Rahmat, Ustadz Pawit, Ustadz Tauhid, ugi para kiai, para sepuh sanes-sanesipun pangapunten boten ngirangi pakurmatan, boten kula sabat asmanipun kathah sanget dereng sepat nepaken sedaya nggih Bu nggih. Sedaya kemawon insyaallah kan pun muliakan Gusti Allah. Allahumma. Para pangemban pangbating praja satriyane negari utamanipun Bapak Lurah Sumo Gedhe, muga-muga kanthi jabatan menika dados nambah manfaat. Sing orang amin iki kayane ora ndukung. Tim suksesnya dadi anu ora dadi. Alhamdulillah, muga-muga kita diamal soleh Pak Lurah anggenipun bangun desa. Allahumma. Berpejabat baik sipil maupun TNI, termasuk Pak Ketua RW, Pak Ketua RT, baik RT Kidul maupun RT. Iya man, urunan orang ngatur. Pangapunten gini kayak wedhus kurang pangan. Jadi anggaran wong ngomong dalam bek. Kawan bayi diomongi angel. Bapak-bapak ketua panitia lan keluarga besar panitia penyelenggara dalam rangka pengetan mingeti Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kawula mulyakaken. Mboten supe ugi Bapak Endro Sadewo selaku wakil rakyat nggih, iki kaki tangane masyarakat mriki nggih. Insyaallah ingkang kawula mulyakaken pengurus besar Nahdlatul Ulama baik jajaran Suriah, Tanwidiyah, Ibnu, PPNU, Muslimat, Fatayat, Banser,
Ansor ugi rencang-rencang sedaya kemawon pengurus-pengurus organisasi sanes-sanesipun kang kawula meyaken bapak-bapak Babinsa ugi Babin Kamtibmas sedaya kemawon sumrambah sagunging para rawuh kakung Sumana Putri calon-calon penduduk swarga. Niki calon penduduk swarga sedaya nggih. Kula namung elingaken calon niku urung mesti dadi. Nggih napa nggih? Dadi kula jenengan boleh bahagia, boleh semangat, tapi perlu waspada nggih. Enjing wonten calon presiden 3 sing dados tunggal sepertelune. Niki nyalon penduduk swarga kabeh sing dados sing ngomong kabeh terlalu percaya diri. Sing ngomong setunggal egois. Angger mangke tiyang mlebu surga kabeh sing teng neraka sinten? Napa niki mawon niki? Go ganjel. Tapi kula yakin niki nek sing rawuh sih kula yakin banget mlebu surga kabeh. Tapi nggih niku wonten sing cepet, wonten sing alon, wonten sing keri anu diampiraken. Lah mampire teng pundi teng neraka. Nggih mboten dangu wonten sing 400 tahun, wonten sing 300 tahun. Disesuai dengan regede ngene nggih. Cara beras dipesusi nek pun resik dipindah. Wong nggih kaya niku senajan dosane akeh asal esi onten imane insyaallah mlebu surga. Nyat kala ning kalangyan agelar pandran mocar tinon kokonan surem sorote tanpa adang kabeh mlebu sur tapi mampirin ini mangke kok dugene surga telat ditakoni Mbah kok telat saking pundi anu kados gorengan padahal piyambake sing digoreng nek jalan kinten-kinten anu sing cepet napa sing alon napa sing kasep cepet nggih ajeng mangkat kapan nek seniki kula catet bar pemilu mangkat wantun napa dereng ya berarti ora kepengin cepet anggere takone ajeng mangkat kapan jenengan jawabnya diplomatis kayak Mas Hendro kula sek nenggo panggilan nggih nggih lah panggilannya kapan? Kita terserah Gusti Allah ini. Sebab tiang pecah mboten urut umur. Kadang-kadang sing sepurin nembe sing nom, ning saged ugi sing nomrin nembe sing sepuh. Kula tesi mandanem kula nggih ngrumaosi dereng mesti sedane rin. Saged ugi jenengan rumin nembe kula nusul, ning saged ugi kula sing nusul jenengan rumin. Cara bahasanya Pak Hendro, everything will happen chicken by surprise, that is mysterious problem. You know, kematian tak ada seorang pun yang tahu kapan datangnya. Bisa jadi Anda duluan Pak, saya baru saya belakangan, tapi bisa juga saya yang belakangan Anda duluan. Betul? Mulane soal mati ora usah diwedene nggih. Sing wedi-wedene ngger matine suul khatimah. Sing diarep-arep husnul khotimah. Allahumma muga-muga niki sing padha rawuh sedane ngencing husnul khotimah. Amin ya robbal. Saderipun kawula matur langkung kathah nggo kula dherekaken sarangan syukur ngaso dalam Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil rahmat salam mugi tetap katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula pansu ajeng-ajeng sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kemawon kula pansu tansah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang sak mangke nampi sahabatipun. Allahumma amin ya robbal. Salajengipun kula nyuwun pangapunten sepindah swanten kula radi serak-serak sampah mandan flu bendeng sakwatawis nomor kali pun kula nyuwun pangapunten kula saking Kebumen bahasane ngapak mboten kados tiyang Purworejo nggih tiyang Purworejo
bahasane alus-alus wong tiang mriki termasuk bangsa alus. Tiange nggih ketingal lembut-lembut wong tiang mriki termasuk bangsa lelembut. Nggih. Tiang Purworejo niku nek kepitek samparane mboten nesu Pak, malah kadang-kadang mung takon, "Anu Mas, nomor sepatune pinten?" Nek wis diangkat kilo lecet, gele ngomong melecet mawon laler bisa kepleset. Saking halusnya beda tiang Kebumen Pak kepitek sikil ya matane. Bila mbok mangke kula angger matur kirang nuju prana mandan ceplas-ceplos kasar nyuwun pangapunten nggih. Niku gawan bayi ampun dibetok ampun dilebetaken teng manah nggih. Nggih gandeng wedalipun sampun siang jam kula pun jam 1:30 kirang 1:30 jam sareng-sareng pun bikak kanthi wasan basmalah monggo bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti ngaji ingsun kelaman nyebut asmaning Gusti. Gusti kang murbeng dumadi kang welas mawa asih. Rejo barat mata bone Sri Prabu nuwun para mirsa sugeng pinanggihan malih kalian wayang Republik ingkang siang menika sareng-sareng mangayu bagya hajatipun masyarakat Somo Gedhe khususipun jamaah musala Darul Muttaqin ingkang nembe kemawon kawontenaken pengawasan dalam rangka mingeti Isra wal Mi'raj junungan kita Nabi Agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi khotmil Quran. Mugi-mugi kanthi pengatan menika kula panjenengan nampi anugrahing Gusti tambah enteng nglampahi ibadah tambah awrat nglampahi maksiat tandane digambaken dalan mlebet wonten dalem swarga. Lan muga-muga desa Somo Gedhe dadi desa sing manjang bonjong pasir kergembah repah elok jinawi tata titi tentrem karata raharja subur kang saroti nandur amin murah kang saroti nuku ndadake wargane adem ayem tentrem lahiran batin guyub rukun agawe sentosane negeri dituaken saking musibah dituaken saking penyakit dituaken saking perkawis-perkawis kang boten remenaken sanes-sanesipun ingkang ulet tatanen subur-subur tanemanipun lan kathah panenanipun ingkang dagang laris ingkang gadah gegayuhan kasembadan ingkang kagungan utang lunas sing dadi randha payu maning bujang prawan muga-muga ketemu jodoh gandeng wedalipun sawetawis sampun siang jam kula pun jam 12 langkung kados kula mboten kula matur kata-kata namung ngaturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng midhangetaken wong maneh anjarah ingkang puspitarum asiling samirana amrik sekar gadung sekar gadung gandanyaka ngas mawe raras rananing driya
langsung goro suwe ora jamu pisan godhong talas suwe ora ketemu pisan wis jam wayahipun goro apa tuwesne gara-gara ing siang menika isine gara-gara siang menika kula namung badhe crita sedulunge kahanan ing donya lan pola tingkah ing menungsa mula padha diringokno sing ora gelem ringokno titenana bar Senin mesti gara-gara zaman globalisasi akeh wong padha lali pada ngedoh iki ya senenge nonton malah kadang-kadang nongkrongnya nang pinggir gili pinggir kali yang ngising kadang-kadang wong ngaring sama gede nyekeli oyot anu jam pinten karo Bu goro-goro zaman edan akeh wong ora tahan Bu jarane mangkat pengajian jubulane malah pacaran mulane kadang-kadang Bu kadang-kadang wong duwe bojo urung wis mbayi konten apa mboten Bu niki zaman maju ning kemajon nggih napa nggih wong wadon kudune nganggo baju kurung kayak ini kan luwes-luwes tapi ngeron-ngeron nang pengajian pada nganggo baju kurang malah kurangnya nemen banget ngerem laku kelentop keton galengane dibelek nanti Sidratul Muntaha malah kadang-kadang ngawut kayak rangsel kule boncengan masa ki contohnya kira wong semagede nih karo tembangan tere bina pehre nahi sakte tere bina kau jud merah tere bina pehre nahi sakte tere bina kau jud merah terjuta agar ho जाएंगे terus juta जाएंगे तो juta क्यों भी तुम भी हो अब तुम भी हो जिंदगी अब तुम भी हो जिंदगी मेरा जिंदगी मेरा rezeki अब तुम भी हो kadang-kadang malah tembangannya kayak niku nggih kadang bila kamu di sisiku hati rasa satu hari tak bertemu hati rasa rindu aku yakin ini semua perasaan cinta tetapi aku malu untuk mengatakannya bila kamu di sisiku hati rasa satu hari tak bertemu hati rasa rindu boncengan nganti rangkulan ngawet kaya rang malah kadang-kadang urung dadi bojone wis pada malah dolanan akhirnya ya melahirkan bayi ajaib wong nikah bulan Januari kok Maret wis lahir ditimbang 3 kilo Pak Lurah ya gede-gede cepet gede temen niki Dik nggih Pak Lurah model anyar napa niku LKMD lamar kirim meteng disit onten teng mriko-mriko tapi tiang mriko niku pindahan saking mriki dadi mriki niki pusate guyon
Soma Gede mboten nonton nggih. Mboten nonton sing aku. Lajeng aku kepripun wong pancen mboten nonton sing kewenangan. Lajeng kewenangan kepripun anu mboten wonten sing terang-terangan. Gara-gara jamane anak kula lali karo pangeran senetun dalan-dalan ibu tetangga malah gorayani. Sirping goro-goro jemedul Pak Camat niku. Calon mati mongon. Ya batire ke. Mandan mirip napa nggih? Seragame ireng putih pada mirip napa mboten? Mirip. Ora lah ajangannya. Ki gambar ki asline. Niki gambar nggih. Niki asli asu. Suara napa niki, Bu? Suarane nyong asu. Angger nyong asu sampean apa sembarangan. Bu, kembali ke pengajian. Niki sing go lakon lah nggih. Niki ajeng kula terangaken mikraj nganggo niki. Bu, kabeh wong bakale mati. Mulane sing rawuh niki sedaya calon-calon jenazah nggih. Bapak Ibu calon-calon jenazah ingkang kawula mulyakaken. Mbok presidena ujung-ujungnya almar, DPR-e almar, lurahe sindene urip pangan ki ya mati. Jadi presiden ngambil bakul duren, gubernur nganti tukang cukur, bupati nganti bakul roti nggih. Pak Lurah nganti bakul gabah, Pak RT nganti bakul tempe, Pak Kadus nganti bakul tikus. Kabeh bakale mati. Kula mireng, Bu, nek pun pejah kaya niki wong rata-rata getun lah. Sing pejahe sae getun pun mboten saged nambah malih saene sebab wis tertutup. Sing pejahe mboten sae getun pun mboten saged tobat. Mulane nangis teng Al-Qur'an diterangkan rubbama yamadul ladzina kafaru laukanu muslimin. Duh Gusti ngerti kok kaya niki kula saestune badhe dados tiyang muslim. Ora nyono babar pisan Gusti. Kula rikalane gesang teng alam donya. Ora seneng ibadah. Ana pengajian kula mboten nate mangkat. Wonten masjid, wonten musala kula mboten nate jatangan. Kula kagungan putra mboten kula didik. Anak-anak kula mboten ngantos agama. Bahkan wonten tiang bangun masjid kula urun mawon mboten. Bondo kula tumpuk-tumpuk, kula pejah, kula tilar mboten nonton manfaate. Gusti kula nyuwun udal sedinten kali dinten nek mboten semenit rong menit mboten napa-napa kula badhe wangsul teng alam donya kula badhe ngibadah sing kathah oh gemien ora wong wis mati wis ora bisa urip maneh. Angger wong mati urip medeni bocah. Mulane nek esi urip kudu eling, ngaji direngok ya aja ngomong Pak. Iya, modar preman sama Allah kula bombong banget, Allah kula bombong banget, Allah kula bombong banget, Allah kula bombong banget. Menungsa ada 4 unsur sing jabat dewek jenenge raga. Cara Pak Endrone niku jasad, cara Pak Lurah badan wadah nggih nggih
niki badan wadak atau jasad niku kembali ke alamnya. Nek pejah sing asale banyu dadi banyu, asale lemah dadi lemah, disucikan gitu mungkin keempat anasir. Dadi tubuh niki anasire ana banyu, ana lemah, ana api, ana angin. Mulane pensuciane niku nang wong yang nganggo pernah papat, ana sing dibakar kaya wong Hindu, ana dilebok nang bumi kaya wong Islam gitu nggih. Bahkan wonten sing dibuang nang laut dan seterusnya, ana sing sanes-sanesipun kembali ke alamnya. Niki mulane mbok sing ayu-ayu ya aja kuatir, jangan pecah, kembali ke alamnya melalui proses dipangani belatung. Pemane niku sing lemu-lemu niku arep-arep banget niku. Kapan kayak dikirim kan wis lemu esinom kenang corona jar blatunge guyu-guyu anak bagian ini. Nah kayak gitu sih blatung ora doyan ndeleng raine tok jelek ki sing mangane kiye Bu mulane aja sing ayu aja kemayu, sing bagus aja kemagus, sing sugih aja nggih. Bab kabeh ujung-ujunge empan-pan blatung. Sing kadang-kadang wong pada sugih sok semugi nembe tuku gelang gelang rolas bediko kabeh. Kadang-kadang ger pasar takon badhe tindak pundi Bu? Pasar mrika. Janane karo pamer niku. Nggih napa nggih? Untu badhe pager emas. Ngetakone badhe tindak pundi nyam. Kaya ora rumangsa kerep mati kodondong arep ngaji bedandan nganti 3 jam gini mungkin nang aring kamar sejam, nang pawon anak pangilon ngilo maning sejam, mlebu WC ana banyu bengilo maning. Bu eling kabeh wong kabeh wong bakale dadi jenazah, kembali ke alamnya. Lan jerone jasad ning ana sing jenenge nyawa. Nyawa niku namung lim tok Pak. Dadi lim niku ora kraket terus, suwe-suwe daya krakete kurang suwe-suwe lepas. Gitu apa nggih? Dadi wong nggih kene niku angger raine wis mandan mritut, rambute wis akeh putihe, mripate wis mandan blaruk, ke tanda-tandane lime ora kraket. Contone kiye? Kupingnya ora pada jelas, sangat diundang Mbah niku wedhuse regane pinten Mbah? Anu jalar sedaya. Regane pira jalar sedaya? Bu niki tandane wis arep lepas lime gitu nggih. Lan jerone lim